Longlong rambyang ninggang sasongko kumenyar ya to ruming buri manggen tanpa siring Mas, mas muruping langit awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung nanglo pesto mastu stantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap tingwa radio minorisi tongkong maparam niskoro karono giotum yang zaman purwo binar ditameng lalu tomang gata kapasana ninggu bito tanpun renggeng meralambang patumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo purakaning gondo ninarik runtuting boso dengeng kuno kemusu roso biar ninaraso ya karaos mulat cari rohang roso wani meruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wosen akup caing carito lo beciwus gemelar jroning pakeliran yaiku sejatin hamrik sani pagelaran ringgit purwo Suryo Condron Darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sarila trihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dadi petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan tangkarto mangkar kaya siram bun kaya japating kerbya dadyo padhange ngutu-kutu walang atoga burun wonom yang burun toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padhang trawangan menari sang wang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hangrene kukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang wang arko katon semebelak kenan giring abangnya semu jenar kaperbawan menari sang wang basonto tanam tuh katun hijau royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasiring Prabhan Jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan usul lain kaulo dasi dan rasa ngupaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukuni hanggiring rojo kayani samane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katon nari jagat puskaton melok dening ingkang blat papat lur kidul wetan kulon sinare jagat kang sang rebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwing praja ing astina ya ing gajah uyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggala marmos kundang negari ngeng panjang kunjung pasir pabukir loh jenawi gemah ripah karto toto turah harjo
dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing hasta pusaraning adil praja ing astina wrangkira capada sanamaning sanata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Sang Joko Pitana ya Sang Jaya Pitana ya Sanata Prabu Kuruwati ya Sang Kurawendra ya Sang Tripamangsa nyatunane dulane guna kagunut lan ngendhak gunaning jalma luhur datanungku lungguh li andhap lan kasoring sesami yen to ginuwira jajan luring keprabun sadalu mangke tara bedhete pinunggal kang kawicarita risa juga santo parang lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yayasan giwang bathara kuwera dewaning kesugihan angge jawanta kawang genggeng pasibaning para wadyabala yayah roping samudra ing dadaratan miwadatan kantun sangganing para anungan tumuling praja ing astina ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata metarangan menika dawanane sang nindya mantri muka pasaring praja adedaleming palasa jenar Arkina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati menggerakkan ujung parang pura-pura jeng astino pandita yang suka lima yang suka ponco dah nyewang druno ya sangkum boyono pandita buntas kawri sidik paling arif sabarang pangan dikani dadi turto kasunungan kasetin linangkung bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinutuk utung menggerakkan senopati gegeduk tetanggulan yang kira-pura jeng astino Nalindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra ya Sang Bismantaka pamungkas sing pasiban kadang nata satru ing tirta Raden Harya Kartamarma ing wingking andher mlebar sanggaring para nagara samya gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poso labet kadang para sebo ing alun-alun habuta gendhir runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondo ing mangsa labu bae megarep nduk jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngarangep ya jati ngarange mangsa ketiga para dene katingal tidem jinemat yaning pasiwakan negaring Astina nadyan gegodhongan tan mengubah samirana datan wampah dadak sakling mangke kawistingal rawipun ing ngrama ing Mandaraka Sang Prabu Salya riwisnya minggah madaning Gatuloyo kaya gabyuk rerangkulan kawaning Kang Putra ing Astina ing cipta sigra arsa medhar pangandikan nate ing Astina Prabu Duryudana dadi kemangulih jeling pangandika ing dening kababaring lisan Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
Pasreti non ning basi baka sono maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pandra Sarwarama Manik Nara Narawata Aung Ano Prabanya kang su mirat kenyaring teco laliwa Si sering kadet bung wimbo kekondom re mi Katiuping Maruto Maruto Mando Saparan mangambar humas Sukmono mati nulwi ono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro paman
Paman Haryo Sangkuni. Sawetawis rawuh wonten ing Datulya Negari Ngastina. Mugi kasengke cakno anggen jengandi kula lenggah Paman Klasa Jenar. Kawula nuwun nggih anak Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka anak Prabu sampun kepareng paring pangandikan dhateng ing bapa ing Kepatihan. Saestu wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sanes wonten ngarsa maduka tebe saking raos kemarasan nggir. Ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Paman Klasa Jenar nggih. Kadiparan anggere paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiti negari Ngastina. Mula diage matura marang panjenengan ingsun Paman Klasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiti praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing Kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuning nggih. Dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung dipun mrayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina. Kawula nuwun nggih sampun mboten kirang mrayogi. Pisuwanipun ing abdi Kepatihan anak Prabu ing Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Sarawu paduka bapa ing Sukalima. Aturan karo harjan rawuh jeng andika bapa Penembahan wonten negari Ngastina bapa Penembahan Durna. Oh astaka swala sila berdapa swala gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringaning kawidadan ring sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Bapa Penembahan Durna sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jeng andika lenggah kula nuwun inggih sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga kaprayogakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya Negari Ngastina Kakang Prabu Basukarna kawula nuwun nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasengke cakno anggen jeng andika lenggah. Kawula nuwun ngestaken dhawuh paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartawarma? Prayogakno ngresi ati ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Kartawarma. Haula nuwun nyuwun diwaji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi pun Kartawarma. Namung dirilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepudha paduka Kanjeng Sinuwun. Ndak tampa silatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana lan mratakna mring sagung kadhang ingsun kang bodho gantung sebo Dimas Kartawarma. Aulun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggon simpat Kakang Prabu sembahan kula. Nun mangke Rama. Rama Prabu Mandaraka. Sarawu jeng andika Rama Prabu Mandaraka ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegan. Para krami sarawu paduka Rama Prabu Mandaraka sesembahan kula. Rama Prabu Salyapati ing Mandaraka. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Nggara. Inggih nggih. Anak Prabu Ngastina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung kepareng kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rama ing Mandaraka mugi tinampi anak kula ing Ngastina. Rama Prabu kula bendhinga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasengke cakno anggen jeng andika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rama ing Mandaraka.
wonten ing Datul ya negaring Stina dinten sak mangke menika nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng Jeng Andika Rama ing Mandaraka. Mila saderengipun ingkang putra hamba paraken wigatin ing pasewakan mugi kepareng nggalih. Anglubirna sing samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Stina Bandaryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng Jeng Andika Rama ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Anak Prabu Ngastina wonten ing wilani ngadhawuh. Jejeripun kula menika tiyang sepuh. Tur nyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati. Lan sampun semagah ingkang rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula Sata Kurawa mila. Najan pinanggipun kula menika tinemu Werda, tuwin kula menika tinemu mara sepuhipun anak kula ing Ngastina. Namung menawi wonten pandangun saking anak kula, anak Prabu Duryudana sampun malih ing Wancirina, nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Ingeng bapa tumuli badhe sowan ngabiyantu ngersanipun anak kula ing Ngastina. Malah samangke gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan, nggir. Wonten menapa? Dene kadingaren Jeng Andika anak kula ing Ngastina keparang nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang Sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Nitra kelawan ing Rama ing Mandaraka ing Rama nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Rama Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Jeng Andika Rama Prabu ing Mandaraka krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bombong penggalipun Rama Prabu ing Mandaraka mangrimi adat lumya ingkang sampun kelampah. Pendhak-pendhake Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng negari Ngastina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal menika bejahipun para Pandhawa angka kalih menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Ngastina ing nyatanipun saben-saben alisir saking angger-angger kautaman nanging boten kados pangendikanipun anak kula mantu ing Ngastina Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh lunun sewu pawarta menapa menika nggir ugi dadosna ing kawuningan Rama Prabu pirsa piyambak bilih sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak pun Kurawa menika gayuh kanugrahan tartemtu boten saged kasembadan nanging boten kados dinten samangke menika nadyan boten linamban kanthi lampah prihatos boten linambahan kandhi lampah topo broto boten kanyono-nyono putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu Rama kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yai Ratu Banowati pikantuk Wahyu Pulung Ratu ingkang tanwandi minjang turun-turun kula tartemtu badhe dados nalindra saha badhe pinardawa kamulyanipun pawarta ing mekaten menika kula wau menapa boten andadosaken suka marwata suta salebeting penggalipun Rama Prabu ing Mandaraka wilatal jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara nggih nuwun sewu. Sampun cetha panampinipun ing Rama ing Mandaraka bila anak kula Banowati ingkang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Nuwun sewu. Anggen kula badhe matur menika kebaking pengati-ati. Jer nyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula muji atur rasa paduka anak Prabu ing Ngastina tanwandi mangke badhe adamel sasra wirang dhateng Rama ing Mandaraka. Nggih. Ger, lunun sewu. Menawi dipun petang cara kamanungsan, menawi kula menika metungipun cara kamanungsan, mesti kemawon
kula menika seneng. Kula menika bombong, kula bungah ing atase anak kula wadon Banowati pikantuk wahyu naminipun Pulung Ratu. Menika menawi cara kamanungsan. Nanging nuwun sewu. Gandeng Salya menika wong tuwa, mula petungane sok. Petungan kula menika alus, tegesipun lair ya kula petung, batin ya kula petung. Yen laire Salya mesti seneng. Yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka. Nuwun sewu. Anak kula Banowati menika wiwit lair menika mboten nate prihatos. Anak kula Banowati menika wiwit lair wiwit alit menika sampun dados anakipun Alinduring Mandaraka ing Rama ing Mandaraka. Mila napa-napa keturutan apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banowati. Bareng dewasane diwengku garwa Nalindra Ngestina, Nalindra Sugih Blegedu. Seprapat jagat kesugihan menika kagunganipun anak kula mantu ing Ngestina. Teges Banowati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah etunganipun batos ing Rama ing Mandaraka, anak kula Banowati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji, dewa le maringi ngelmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro, le maringi ngelmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka, namun nyatanipun menika sampun kelampahan bilihing Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan wujudipun wahyu Pulung Ratu. Inggih. Inggih, namun pitanganipun ngaten. Wahyu menika nek mboten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika mboten badhe suwe anggenipun mapan utawi mboten badhe lono. Menawi wahyu menika kala wau mboten jenak lan mboten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banowati, tartemtu mboten dangu wahyu menika badhe oncat. Mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika mboten oncat saking anggenipun ingkang putra pun Nyai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa. Ingkang tinampi dhateng titahipun, ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun, menawi jengandika anak Prabu Ngestina menika dadi nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi satriya sing apik nganti sak paripurnane nggone dadi satriya wekasan entuk kanugrahaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi brahmana sing becik wekasan entuk kanugrahaning dewa. Wujuding wahyu menika sampun trep. Nuwun sewu. Lelakone Banowati menika durung rampung, piyambakipun supe prihatin, piyambakipun ora tau tabri tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Menawi cara itungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken. Mergi inggih. Wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma. Wong entuk wahyu menika unusaning titah. Wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungso, mboten sadengah titah saged pikantuk kanugrahan. Inggih. Turta linambaran laku telung perkara. Linambaran lampah tigang berkawis menapa? Lila, wani, korban. Lila menika tegesipun menapa? Lila menika gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten gadahi raos awel. Tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng kepesthening kodrat ngrumangsani yen to urip menika mboten tuku, mboten utang, ora nyilih lan sak liyanipun. Gesang menika namung dipun paringi sing gawe urip. Namung cukup diparingi ngaten kemawon. Dadi wong urip menika kudu lila. Tegese lila sugih ya wani, mlarat ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani, bungah wani, susah wani. Menika wong lila. Tegesipun ikhlas dhateng gesangipun. Mboten kok anggere wis entuk rejeki, entuk berkah saka sing gawe urip, uripe kepenak lali ngucapake syukur, ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan. Inggih. Menika sipatipun menungso. Inggih. Ing ngangka kalih wani. Wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengko gek, menika sampun mboten badhe sumanding. Tegesipun aku tumindak kaya ngene mengko gek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengko gek kahanane kaya ngene. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat.
kasinggihan mekaten. Monggo racak-racake menungso sakniki sing kelakon. Sing kelakon lho, Ken. Nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono, terus ora sida tumindak. Mengko nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke tanggane, kowe engko nek tumindak kaya ngono, akhire bakal kaya ngene. Terus mboten bari tumindak. Mbok inggih sak mangke monggo bejo cilaka. Bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan mboten menika namung panguwasaning Gusti. Inggih. Mboten sadengah titah. Menika wani lajeng kurban. Kurban werni kalih. Kurbaning lair lan kurbaning batin. Kurbaning lair menika dono driyah weweh. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih, ngibaratono piye sepuh nyebutake, yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Tegesipun mboten pamrih menapa kemawon. Mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku. Dol tinuku kados pundi? Nyo, kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene. Lah menika tegesipun sampul dol tinuku. Anggenipun nyumbang menika mboten sah, tegesipun mboten lahir batin. Duit dijoli donga, menika kathah-kathahipun racakipun sak menika ngaten. Inggih. Monggo nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin. Lajeng kurbaning batin, kurbaning batin menika lumembak sumindhi dhateng panguwasaning dat kamurweng dat manembah dhateng panguwasaning Gusti anut kapi tadosanipun piyambak-piyambak monggo sampun ngantos ngesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes menika kurbaning batin. Monggo nyatanipun Banowati anak kula menika nuwun sewu, telung perkara menika ora dilakoni. Telung perkara menika ora dilakoni. Banowati menika arep dadi bojone wong sugih kok nyumbango, kok meneh ana wong sing ngrekoso. Wong piyambakipun menika nuwun sewu, jagong ning nggone kancane wae diitung. Aku nyumbang semene sok nek aku wewuh baline kudu semene menika Banowati. Inggih. Lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu, mila kula matur to apa dewane sing lamur. Lajeng caranipun kados pundi babakan anggenipun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun. Wahyu mboten oncat saeng angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos jar menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong utara ganing menungso sing tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu tumindake sarwa utama. Wahyu menika tertentu badhe betah. Ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka, kula nuwun sewu, wahyu menika mboten badhe betah lami oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati. Paman, wonten dawuh. Sampeyan gadah pamanggih menapa? Lho nuwun sewu nggih. Menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babakan anggen paduka kawatir. Wahyu menika oncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sah dipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggon menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika ingkang kedah dipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran, wahyu menika mboten badhe lono mapan anggenipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ken. Bawaduna badhe badah pamanggih menapa? Oh, menawi babakan wayu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ken. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapak ing Sukalima. Bapak Durna gadah pamanggih menapa babakan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenengandika mboten gadah badah pangandikan? Mergi sajek jumlek kula menika nadan wujud brahmana, nadan kula menika wujud pendhita. Ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna, pripun Dewate? Osik to. Sampeyan niku pendhita. Pendhita menika ngegulang babakan ngelmu batin. Nggih. Mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip ning alam padang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat mongko ya kebegan brana picis menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang. Nggih.
rasane dadak panjenengan takon Wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampean apa? Dasar sampean wis sepriki menika dereng wonten wong sing iso weruh Wahyu. Dadi Wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa, menika tumrap kula. Coba nek panjenengan sampean pun nate prisa Wahyu, ana sing diarani Wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujute apa? Kula tak nyuwun prisa. Apa Wahyu menika wujute manusa, apa wujute kewan, apa pernane kuning, apa pernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Nadyan ana sing ngaku kedunungan Wahyu, nek ditakoni, Wahyu kuwi wujute apa? Ora iso wangsulan, tegese Wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani Wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tautate teng Karang Pradesan. Sampun wonten tautate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malam menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu mung kepengin weruh cloroting Wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma nggih. Tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke ngembadhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten celoro tenan. Niku ya ming pangentho-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipatih. Sing mak clorot tengah wengi niku mboten kok Wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujute lintang alian, rasane dadak ngenteni pilihan lurah nek pas ora udan nika manglekar teng lapangan. Niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng ngisor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditempleke teng bathok terus mengamengo dadi clorot-clorot-clorot-clorot. Ora ana kok Wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara Wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek nah, Bapak Isuk Kalima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten bobo menemban. Nggih nggih. Nggih, lamaran duwe penemu dhewe. Lho, wonge penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu aja dianggep mungsuh, nek dianggep sawijining kaendahan. Iso dienggo gayeng gone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang. Nggih Dek Mate. Kakang Prabu Karna ing kawungga kados undi. Yayi, kula nuwun sewu, kula mun badhe nurun prisa. Ingkang dipun kuwatosaken Maduka Yayi Prabu menika babakan menapa? Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendhak-pendhak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Pandhawa ngertos tartamtu budidaya supados Wahyu menika uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados undi? Kula nuwun sewu. Menawi dharaturipun ing Raka ing Ngawangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ngembadian nyuwun wahyu ing sampun mapan anggaripun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Ngawangga. Kula sagah minangka cagak tuwa ing Paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi. Nadyan nata ing Ngestina Prabu Duryudana. Datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Melenggahi kanyo pinangka wardu kanyo dijarwan ganten wardu jarwan kecong nang durung abang idul durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriya sebar pun amuk apa to kang dadi tarunane ora ana matan wong orang ke gajah medho saka wandilan kejawi namung wonten satu giling nalindra yaksa ingkang wantun minggah datloya miyak kang samya sumewa angro mbahing para kawula kanca piyak biyana daya minggih dalu dalan dalu dalan dalu dalan
wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing kawungga. Menika wonten satuning Nalendra Yaksa ingkang sowan. Menapa menika sumitranipun papan kulasa jenar? Aduh nyawet-nyawet jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngestina. Paman Loso Jenar katuran lenggah ingkang sengeca. Nok non ngestaken dawuh. Kisanak. Aja kira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke? Ondetyan kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Sinuwun. Sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalihmu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Jernyatane aku urip nang alam padang diwenangake ora basa marang sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku mburi saka negara ing Pagralun Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa aku sowan ngersaning sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba monoto ngastina Prabu Duryudana. Wah, lha dalah. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keroyo-royo. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satoto nggonmu ngadhep. Marana wigati apa dene kowe sowan? Ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun. Dadosna kawuningan. Yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji, kecelaping cipta. Loro, leceting wicara. Telu, guna kasantikan. Kecelaping cipta. Nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa. Naing aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasandikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungso. Nadyan dewa wae aku ora bakal irip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gage saiki kowe prasaja. Apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan? Wah, la dalah. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengko aja menggok, yen bener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang kelakon ana negara Ngastina? Panjenengane sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banowati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu Pulung Ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalendraing Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake. Menehi pangerten marang sinuwun Prabu Ngastina babakan kanugrahan. Ya bener apa ora? Jagat Dewa Bathara. Pawan, wonten dawuh. Napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres? Welah dalah. Malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunge winarah. Ya, pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho. Kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Wela dalah, tur dasare kowe sewijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babakan Maranata Praja? Ora. Kondhang babakan Asmaranga, Asmara Tantra dudu. Kondhang patih Sekti Digdaya? Ora. Lah kondhang apa? Kowe patih kondhang megatke wong omah-omah. Wis, aja mbak teruske, aja mbak teruske. Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggah neng kene. Sing neng mburimu kuwi Nalendraing Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang neng pepungkuranku iki.
satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Ngastina. Iki Begawan Durna pandhita kondang monyor-monyor turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Wela cocok cocok. Lah kok dudu wong Ngastina Durna iki wong endi? Kuwi Durna iki wong atas angin. Nomblomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semana Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana. Saka gempung rasane jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Wela dalan. Jebul ora ngira jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis ngerbini. Lih. Jaran meteng? Iya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kowe rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti ngerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip? Lho. Isih urip, isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane? Iya, Pati Sengkuni. Bener Kakang Durna, bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang? Lho, sampeyan iku senengane ngonceki karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalendra Yaksa sing pinter ngonceki karo walane liyan terus mang pancing-pancing supaya ngonceki critane Begawan Durna. Niku cerita-cerita kula dhewe. Niku kula lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngonceki. Perkara kula arep jalan karo wedhus sak arep kula. Oh, nggih mpun ora usah nesu. Nggih mpun. Ora usah datak nanjenge kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora usah datak digenahke. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Nek sampean tak ora ngerti, jaran niku sak sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampean niku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari. Anggere widodari. Pamandari yo. Munten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke. Yaksa mereka badhe gadah wih gatos menopo, sinuhun. Yaktine aku diwenangake nglakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadhane urip. Sapa ingkang butuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi. Nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku, sinuhun. Kumbara Yaksa, ana dawuh mopo? Dina samengko panjen aku nedeng bingung. Krana garwaku Yai Ratu Banawati kadunungan wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banawati. Mula dina iki mula kakehan panjenengan arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya ratu aja nganti oncat wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banawati. Wah, lah dalah. Babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrapaku. Gampang piye? Ora sandhak kowe ngrawuhake maratuamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuhun. Wayu Pulung Ratu ora bakal loncat saka angganing garwamu Dewi Banawati waton. Negara Ngastina kene tumbali wujuding getihe kethek putih ingkang bisa tata jalma kuwi dadi jalaran wahyu lestari mapan angganing Dewi Banawati sinuhun. Thank you.
jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Eh, Kumara Yaksa. Ana dawuhmu apa ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju nang ngarepaning Yayi anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersani anakku mantu Duryudana. Wayu kula ngratu ing mapananggane anakku Yayi Besi Banowati bak ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mora saiki aku tak takon karo kowe. Mora aku saiki tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo, kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrah ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadhaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu, gurumu sapa? Mara Kandha, aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ngelmu mung kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa, iki wis ngandhakake wong gayuh wayu kok memateni samarang sak pepadhaning urip. Aku ra mathuk, aku ra gathuk. Wis jamak lumane ngatasi aku kuwi wong tuwa, ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandhan-kandhan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta digrejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ing sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ingkang mampir. Ning bareng kowe teko lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrewili kaya grojokan, nyerweteh kaya bedhese wono bab pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis, waskiteng esti. Nanging kelakuanmu sak isoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta, betah buteng aniyaya. Mula ora jeneng mokal, kowe matur marang sareng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane wahyu manjingangganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih ge bisa tata jalma. Duryudana. Anak kula nggir. Kula nuwun sewu. Ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anak kula ing Ngastina. Inggih kula sampun mboten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe keparang paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Marasepuh. Kula menika ing Rama Marasepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negari Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugi langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadang-kadang anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wonten ing pundi papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggih. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu. Kirang panarimah kriyang priyatos lan kiyang tapa brata. Mila wiwit dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sak mangke angipatno bebandaning raos, angipatno dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang boten prayogi. Tumunten sak mangke sinramawi tirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggen angganipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula petang-petang. Jebul pinanggipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama wana sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula pitang-pitang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tanwandi mboten perlu kula menika anguwahi watak wewantu tak ini pun Duryudana. Wahyu pulung ratu badhe mapan anggaripun Yayi Ratu Banowati selaminipun tekesipun. Inggih. Tekesipun kados pundi?
Rama Prabu saged nyuraos piyambak. Iye, nah ingaten sak keranjang kuplak aturipun ing Rama ing Marasepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten urup-urup. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negaring Sedina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agen aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kaseki cakna lenggah ingkang langkung mrayogi kula tak wangsul kemawon. Ih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe kepareng lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe kepareng kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekeh sampun lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negaring Sedina sampeyan aja sambat karo maratua sampeyan Mandaraka nggir. Dhateng Dewa Batur Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuhun. Nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka lawan aku mergo nggonku manut kawan apa ingkang mbok aturake. Ya, sabanjure kepiye? Dina samengko gandheng kowe bisa ngucap wayu bakal langgeng mapan angganing Yai Ratu Banowati mulo babarke pisan. Yen kowe ora isa goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, elah-elah. Welah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sago, ngupaya menyang didunungi kethek puting bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya wayu pulung ora tulanggeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhalo saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banowati ngrasakake pulung ratu selawase njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Sampun lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babakan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwantos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ing Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih menawi mboten cocok
tumuli badhe duka. Nanging sak mangke boten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman Loso Jenar kasinggihan mekaten. Boten lho. Wonten dawuh. Kula aturi ngodol lampahipun para Sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh dicerak-icerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun keroyok kemawon kalian para Sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sintri. Nono ngisnaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten dawuh timbalan Nyai. Sampun harus negaken dhateng kadang kula para Sata Kurawa. Kawula nonton ngisnaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit karto marmo wonten timbalan. Budhalno kang padha sipeng sun kundur ngedhatun. Kawula nonton ngisnaken dawuh kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Karto Marmo. Tilang mon gatototan
lamun mangsa prawira tekdaya, prawira tekdaya. Pranangana magawe gelari rawang-wang. Katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sawi. Takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa? Prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ning tapel wates pertapan Kendhali Sada. Takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbarayaksa. Aku tumenggung Sumbang Surajigja. Tumenggung Sumbang Surajigja. Ya. Balik kowe sapa? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulanjaya. Singa Mulanjaya. Tambak Yudha. Tambak Yudha. Yuyudana. Yuyudana. Wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak laku ning Prawadya Bala Maragaging aku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkeng gunung Kendhali Sada. Ana wigati apa? Setyaki malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene laku ning Prawadya Bala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning bareng tekan kene ketemu kelawan kowe. Wigatine apa? Didhawuh dening Sang Prabu Kumbarayaksa kinen ngupaya menyang endi dununging kethek putih sing bisa tata jalmu. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo, kowe separo. Mula rasa dadak wigir ngringo lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti tuduhno Setyaki. Ing Kagyatri Sang Kapirang Urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman. Kethek Buting bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendhali Sada. Kadangku tuwa ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah yen pancen kowe ngerti kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntu karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lek nomripanmu gateno gobokmu. Kae kadangku tuwa ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem lunga saka lengkeng gunung Kendhali Sada. Aja takon dosa aku yang bakal ngelungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu? Ora minggat suara bakal tebak dana muni margane patimu Singalena Prating Lalis tumenggung Sumbang Surajigja.
Wah, lho munyuk putih. Sinuwun. Wonten pepadhang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadhang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sarang kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendhali Sada Begawan Anoman. Namo mugi andadosna ing kawuningan. Samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikala. Sedaya para prajurit sami nungsang buyang numbuk bentus gudel bingung kepelajar aji kalawan kadik daning sang Mayangkara. Wah candak kowe ha ah. Bombong ing galih. Sang Anoman nalika semanten wis saged mbubaraken para wadyabala. Pocap kacarita nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk. Dadan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad. Iwadri tasih kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman. Tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa. Sigra nggigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget mengki Sang Mayangkara wae. Nggih janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat. Sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul. Tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma. Sukma uncat saking raga ngambah halaman toro. Ayo mlayu-mlayu ya kene. Ih, Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kaliyan Kakang Anoman. Nanging katrenjo wadyabala
ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayang Kuringgi Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang ulusipun pethak ngantos dados seperangan yo. Nalika semana pun Kakang nyumurupi bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing kangit. Tak kira krai banteng karo mancan jebul pin tinemune si Adi Bondo karo swijining Wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebab apa? Saking katebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang anggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendali Soto. Lho. Kakang Anoman digawa buta kasinggihan mekaten. Wae lha kok karepe dhewe. Setyaki daya laku nek buta nek nganti ana apa-apa kok aku sing dicucuk dening sapa wae kan. Dengongok iki apa ta, Mir? Kok malah dengongok iki ngopo, Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayo wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Ha terus? Terus ha? Diwalik, Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le. Mbantu pripun? Mbantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh-aneh iki to. Bayar sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam, Pak, nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menengo wae tak puja, tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi panjangkaning Semar iki kasembadan Ala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nglolor mengarep. Iki aku dadi piye to, Pak, iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak lebori tangan melar. Tangan kok leboke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ra tenan to. Wis ciloko trek iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicanda dhewe bendina mung turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah ra penyakit to Semar iki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ra klakon kedunungan Wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarmu lah. Saiki kowe melayu wa. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sak karepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki, Truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, tumbak modar iki. Ora nek mati ora, ora nek mati ora. Kowe ra nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Mengwaton iso ora-ora. Wis gong distoke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti engko aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Ora usah kuwatir. Mlayu wa sing banter. Njujuk ning Taman Ngastina. Siap Sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dombo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep apa ya, Truk? Telali. Hah? Telali. Woh iya, Dik. Ah iya. Gareng nanti gareng? Buri dewi ya apa? Waduh edan ini aku untuk bolongan cilik banget ini. Wih sing sok ngerot jenggotnya lho ternyata.
Apa? Sing sok gerok jenggot silet. Ah. Kuwi. Oh, mulane ambune teng-tengan ora. Ora ora kuat kleng ambegan irungmu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, yo klepret kaya ngene kok padake ra. Eh, saya mangkat aja dogoke ana omongan. Yo mangkat juga yo. Yo. Gong, oh si. Sikil ngarep mburi iki nek ra kompak ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlakue kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangano pokoke kowe karo gemermeng terus. Ya. Miwo nengen ngono. Ya. Men ora tiba gajah mlakue tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ini ngobaki, pokoknya kue muni iwan nengen, dati aku main orang ketrikel. Yo, yo mangkat, yo. Gong, wow. Sidam sekaring bawono langgeng Buya Pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun nggih ulun kemarin kula ngaturaken sembah semung kenging pangabekti kula kunjuk ya ya sukma wicara ulun nampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan nggih pale-pale menapa kulun estunipun namung nanjiaken dhateng lelampan ingkang sampun linampan dhateng ing wayah pun Kresna bilih kula nampi sasmita jawata bathi matedhaken kanugrahan inggih menika tigang pirangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka tiga wahyu pulung ratu bukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun mriksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten penganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan ngresa paduka Hyang Adipu kulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurun ing wahyu menika pukulun oh mastu nama sidam Kresna kula wonten timbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa to sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana
Wayu Pulung Ratu oncat saka kayuwangan mbuh menyang endi papan dununge. Samengko Wahyu Telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro, ya kuwi katentreman lan kaprajuritan. Lho. Lajeng Pulung Ratu wonten pundi? Ulun dhewe mbuh ya mangerteni. Mula Kang Sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi Wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene Wayu kaprajuritan paringna kelawan kadang kita ing nunggul pawanang ya ing Jodipati siwer kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune Wayu Pulung Ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan. Mula gandeng oncating Wahyu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging Wahyu Pulung Ratu. Sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya Padha ngupaya kang aran Wahyu Pulung Ratu sukma wicara. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing menawi kula mekatenmu kula tumunten ngamaringna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana Narayana. Kasinggihan mekaten pukulun. Lah kok teka-teka wujud sukma manjing alam antara. Namung upadi wonten pun dilenggahipun pukulun. Teka ninggal negari Ndorowati. Anoman wonten timbalan. Yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan. Ya kuwi Wayu katentreman wis kasalira dening panjenenganing sun. Wayu kaprajuritan wis bakal tinampa kelawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara. Inggih kasinggihan mekaten. Jomeng Wayu Pulung Ratu kok isih oncat saka kayiwangan. Mula ayo Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkara ning jagat swawi. Kula dherekaken sinuwun. Kabare entuk gawe napa mboten. Kula nyumurupi piyambak nggir. Sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman, sak mangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina.
aturipun tapi pengendaripun sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman. Yo sinuwun. Saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipethak ning alun-alun negara Ngastina. Kene kaya ngopo wujude Anoman patenane? Sumbar tindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentolo karo kowe mergo sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banawati bakal pinardawa kamulyane tumung kula bapa ngakoso Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastun arsa jumangkah anigas jangkaning Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedhatak ingkang mlebet beteng nenggi gajah ing kedadosan saking Sang Hyang para panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Mulasara Sang Anoman den gading konta nata Ngastina Prabu Duryudana. Upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku. Satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dewi panggu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi? Ting duwi panggol aku dadi mlebu jroning taman Batoban ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa gajah yen pancen kowe bisa tata jalma satataning titas lantah kowe ngaku sapa jenengmu Tru? Sapa jenenge Tru? Wis manut. Ah dhewe lungae mau durung nganggo jenenge. Ha iya. Lah takoni jenenge. Bambang. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan-karang. Lah seru-seru. Ya. Dewi Banawati atau Batopat iso guneman, iso. Panjen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggol. Gajah Binggolo. Kowe gajah Binggolo. Ya dasar para nyata. Kowe Banawati, iya pancen aku Dewi Banawati, bojone Duryudana. Batu-batuan, ngerti kowe? Ngerti wae, nang delok TV. Kowe bojone Duryudana, iya pancen mengkono. Nah, ngene Banawati, surumu apa? Sumurupa. Sumurupa. Sumurupa.
Ram takon ning papan kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe. Loh, patung-patungan. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Hm? Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lere piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasane dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banawati kowe. Hm? Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ha ora? Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Ha, gene Prameswari. Keneng apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari nek kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya. Sing bener ya to, lobok kembene kendho tapi. Lobok kembene kendho tapi. Kuwi arep kepiye kahanane? Kawula utawa wangen wanita sak negara Ngastina. Hah? Oh ala Banawati, Banawati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida apa, Mas? Meneng to, Tru? Yo, yo, yo. Hm? Sapa sing kena kowe? Ayumu kuwi bakal sirna marga layu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Hm? Anggep mawa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu kuwi arep mung derajate abdi, neling nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kuwi? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Hm? Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa to? Salya. Salya. Ndara Janaka kuwi dadi bojone Walasembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Terus? Hmm. Meneng wae. Terus, terus, terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banawati ayo mlayu. Aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Aja ayo mlayu. Heh, kapok ora kowe tau nek kaya ngono kuwi? Kapok ora to nek kaya ngono? Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Atakono sapa wae tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Duryudana takon nganggo apa? Hah? Minta go wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, ala Banawati, Banawati. Ayu kok ning dinggo lelemeran. Ayu kok ning dinggo. Wah. Oh, menungso macem apa kok? Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kana manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Ora duwe rasa iba. Iba ya wong mbok. Wis omong-omong to. Iya, iya, iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone Jan? Sembadra. Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kok nek carane kaya ngono kuwi pinter rasa ndorangit. Ayu wae nganti lelemeran kaya ngene nek kelakonmu kaya ngono kuwi sing arep ndelke apa? Kelakonmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentekan kata-kata ya aku. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba itu. Ya wis ben. Amin kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasah diambu ora. Wong ngono kok diambu ora. Banawati. Banawati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Thank you.
Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan mara kakeh tampan ana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padha Wenang iki wis pun kakang gawa wujude apa wahyu kaprajuritan tampan ana Werkudara Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngopo? Panjenengan sampun duru kaliyan kula. Lho, aku goroh ngopo to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketingal menawi sampun kasembat dan gayuh kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu, kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Batu-batu Dimas Janaka kowe nang ngene iki, Mas. Janaka batu-batu wedi Mas. Pun Kakang Dyayaya wujuding gajah, pun Kakang Dyayaya wujuding duwi bangga batu-batu. Dimas Arjuna, aku tulung ana Dimas. Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu drambo. Wah. Jlamprong nek omongan glece sak penake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab. Matu-matu pancen dikirim bukan apa to? Mboyo kewangi karo pon Kakang Mbok. Aku ki Dyayaya gajah, diunek-unek karo gajah matu-matu. Gajah kok pangrahitane kaya menungsa. Ngerti lakone awake dhewe matu-matu, ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami pirsa. Sampun malih kok wujudipun titah menungsa nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika semsaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kaliyan kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan mboten kenging cecaketan kalian priya laminipun kawandasa dalu kawandasa dinten panandhine dipun marang Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka Hadan kula kados mengantar menika kados pundi kok Prabu? Lho kene menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Menjenengan menika nuwun sewu gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka, wonten dawuh.
Janangka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Tobat, tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh, ya wis ben. Kula menika mboten kedulungan Wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbalipun ngaditine pikantuk Wahyu kamardikan ora, Bu. Piye kuwi werku jare? Wah, werna-werna wae. Dimas. Dimas aku tulung ana, ya tulung ana. Kula tulenggah wingking mriki. Duwi panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng roh aku kok njur noleh. Malah ngelungani. Gong. Hei. Ayo Rono. Ayo Rono sini Ndorowati mesti diajar apa itu. Ono Ndorowati Doro mesti diajar. Orang udah Rono udah rampung-rampung. Iya, iya. Jagat Dewa Bader ya jagat Pangestu Ngoro. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Yo mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijrik wae. Oh, kok ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Terlalu mundi. Oke. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndorowati. Weh lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Ngoyak-ngoyak Dewi Banowati. Aku sing memalangi. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wah, minggir wae tendangane. Kosek kowe ora entuk melu-melu kowe. Wow, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek. Apa? Permlek. Berkik, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadakku kian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora. Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang Ramadang Semaput. Wah, karo biayi siji iki wis konangan. Sine ngarep dadi sirah sapa? Gong, eh kon rene kowe. Aku langsung bali wae truk. Gusti kita kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ya ora rene. Anten dawa. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka sing kene kok Semar ora rene iki mulih iki mesti ra tanggo jam iki terus. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Endi bapakmu kae nang mburi? Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke ni rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung ya. Aku ngerti aku tanggap. Ya yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Hele.
Yai Ratu tidak mriko. Ini saken dawuh. Watu-watu ana apa to ya? Datang sosong. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kalau wae wonten gajah ingkang oyak-oyak dateng lho tumulika dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Kakang Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kalian pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar menangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Bane mong mang suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Niwaun suwe napa dereng ngeri. Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwe. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara kok arep ngopo to ya? Barohati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Loro. Nggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jang kae. Dudu mungsum. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuhun. Kedhek putih ora dadi tumbal kuwe sing dadekke tumbal. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning mati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ing bakal mulur soro karo wah mati ah gila ah arsa dangi jagat tumungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi saksampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan nggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu pulung ratu. Yo Semar. Tetiganipun menika mujudaken satu giling kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi kaladara. Thank you.
gonglong ranjang ningkang sasongko kumanyar mangreng goro mengguri mangken tanpa siring Moro peng langit oh. Tekan sarwa manik unggan Panowati oh. Sidem awik nomas tuslat meriwang jagat karono sirang tondo kawisi saning bisono sono sinamung lang melopis temasih tantun lambain dudo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ning baratio minur sitong pepapramis koro karono giotum yung jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan aning gubito tan mundeng weng pralambang matumpo-tumpo marama panggung panggung panggunggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa dolakaning kundhuli narik runtuting basa dongeng kuna ngemusa rasa yen narasaya karaos mulan jare rohang rasa wani mruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca Jarwe busur nakup caing carito lo pecius gemelar jroning pakeliran yaiku sejati rambek sani pagelaran ringgit purwo Surya Condro dari Mangkartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi win tukang sarto abad Kulang tangkar tumangkar gosi rambundo yang jawab pating kerembia. Tadio padangi ketuku tualang atoko bulon bonom yang bulon dia tadio beranak dan bawa jalan. Padang terawangan senari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat. Mungguing jagat metan tuh mungup-mungup mungguing angran yang buker abang merengangah. Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi. Soyo dangu sumurusang diwangarko. Kotor seblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawah sunari sang diwang basonto kanan tuh katoni juru yuru hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasih dong prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangusul aing kaulo dasih dene rasang upaya buko garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedut isi nambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane honopi rembagan somoro wangi sangi wangarko soyo tangu soyo inggil katosnya ada jagad puskaton melok duning ingge belan papat lor gitu lewetan kulon
Sunari jagat kang samrebut yudo, rebut ijo, rebut kekuwung, parandri datan kang madani, kekuwunging projo, ing amarto, ya ing indro prasto, ya ing botono kawarso, ya ing cinto kopuro. Marmongo po yung garis atus tanang tukali sewutan janggep tetigo. Krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran. Singa sopan tuyo benawi tinampiung bak samudro berang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wane-wane cakring wisik. Samane kineping jurang corong kinepung gua serung. Kinado susuling peksilawet miang sarang burung. Wonturugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanun Tuhan ngerbuyung, royo-royo karang gitri, royo-royo rening lopo prato lebih bersubur, pasit dan mawur, sadengah tinandur tangkar itu mangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hangarang sang langit, linggak-linggok lampeng itu yang mijil saking sendang-sendang. Mening tertani lini pinoro-poro pelayun itu nabi waduk bendung-bendung, kinaryo hangin sawah, yang patah galaning norokismo. Wakil panglaing tetanen bebasan tan ono bumi sancengkang kang selo sadya tinanduran tantu kang murakabitan joho badari sirah gelaring masa binan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokala nunggu pulau wijo ngangar buyung gegodongane ambiyet woi nganti kaya manglung manglung ngawit bitane polo kependem polo kesimpar polo kumantung sadya tan kuciwo cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon rojo kaya piti wen sang-sang remboko lamun siang agelah ring pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang anggokin ancing palang labet tebi saking tindak turun jojo cuti samya sayang saya kokabdi akarya luguring nuso bongso tuwe negari ngamarto wadogung imbangin gunung hanggung rinekso mereh lestari runtu murun trah tumerah satu dadi reguru ganing lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma samur-samur ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang saya tebing wada winada ana-ana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ing pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging brasake negari ngamantun alkusuna lagi ngancik marang jaman kencana panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gede obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasus reng monco projo lah sinten to wau ing asta wisarane adil projo ing amarta wenang ngucap dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nomo wis mestani jejuluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nalindra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubatara. Yaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawanta, binayang bayang sangganing apsara. Habsari saking kaswargan tepang genggeng pasir baring puro wadio bolo yayah samudro datan po tepi miwa datan kandun sang garing porong anung-anung tungguling projo miwa sang garing poro kadang ingin ngagelah bergagah yayah prayut nengkewo menikoto warnane kadang noto satru yang nunggul pamanang yang jadi pati Raden Hario Werkudara, ya Sang Bratasena, ya Wijasena, ya Sang Bimasena, ya Kusumayuda, ya Kusumadilaga, ya Sang Gandawastratmaja. Satriya gagah pitaksa gudhek wak simbar jaja, turta kasunengan kasekten linangkung bebasan. Dinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Mila datar muka lamun dados beteng tetanggulane kewuh praja ing amarta. Datar kantun pisuwanipun Ragil Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bumi ro tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pintentangsen.
Satrio kembar Kemanian, kembar Busono, kembar Wicoro. Receh pangan dikane aku danase. Ing jawandher mlebar. Sang garing Pronaiku sambil gantung pasisiran, jejel, riel. Rapet-pepet pipit, prasasat atau pandengkul datan poslo. Labet kadang merosibo. Ing alun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu, yayahi munting mongso labu. Paing megar bil jamur barat ing mongso rendeng. Tumbak ing rangap yo jati ngarang ing mongso ketigo. Parantino tidem permanem tanono balik ing walang alisik. Nadan gegodengan telah ngubah samino datan lumambah datak sakuling mangke kawis tinggal rawi punoto agung ing durawati sumawono noto ing manduro Prabu Baladewa riwis numandap saking ditian sigro minggah datuloyo sigro kapyo rangkulan kelaling kengerayi Prabu Darma Kusumo satoto lenggah madhaning tinanggil anyar ngisuwara bendemanya mangungkung Kacino Bile Sanoto ing Amarto Prabu Darma Kusumo Arsa Medar Pangandikan Dadya Kumaru Jiling Pangandika Sanoto Prabu Punto Dewa ing Dereng Kababaring Lisan Kapur barisan merbeng rat Nun sahanan lingkang Ringkanang singgeng tasik Kupo kang sawagung So
sasongko wayah nyok lagya lumar Yaktiyono Sermandoyo Mandoyo Sekaring Keswo Hanjrah sumembur saking salira sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nala Rum Setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madibya Dibya Sang Nata Ngandika Ngayomono marang projo ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu Indrawati sesemban kula ing dwaraka koko prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat Yayi Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu akarya bombong raos ing manah Namung kosok wangsulipun kepanang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Kula pundi cundaka panglingga murda
amawahono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Ndarawati, kawula nok-nok niki Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu Mandura sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura jagat wasesaning Ubathara wayah betul jagat Pandhe Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Plajeng Ngamarta manggih Yuwana Basuki Niskala namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yayi sampun mboten kirang prayu gewis sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturke sembahku katuru Kresna kakangku sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku jadi pati ngaturke sembah Werkudara to iya Werkudara iya yen peranganing para nayaka punggawa kabeh ngaturke sembah kalawan pun kakang tak tampa luwe-luwe Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi legol gawaning penggaling pun kakang nanging aja gelo rasamu yen to siap ngaturake sembah kalawan Nata Ndarawati aku ora bisa nampa sembahing Werkudara mergo nampa sembahing Dimas Werkudara ku yabut nanging gandeng pun kakang netepi minangka darmaning kadang werda tumraping kadang taruna sembahmu ora tak tampa nanging pangestuku tampanana Werkudara ora sudi lire piye kowe ora gelem nampa sembahing Kresna ora gelem nampa sembahing Werkudara aku ya ora bakal nampa pangestuning Kresna kakangku sebab nadyan dikaya ngapa pangestune wong tuwa yen ora gelem nampa sembahing sing taruna tangeh lamun pangestu mau bakal dayani uripe Werkudara mula gandeng kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara pangestumu ya ora tak tampa Werkudara yen nganti siadi ora gelem nampa sembahing wong tuwa uripmu bakal kualat kualat tak sandange dhewe aku ora bakal piye-piye semono uga wong tuwa sing ora gelem nampa sembahe bocah enom apa uripe ya ora bakal kedelak-delak wis to lagi ini kok gegere ngopo Kresna kuwi mboyo ditampani. Nuwun sewu Koko Prabu kula menika mawi dasar. Lho, dasarmu apa? Tiang sak jagat menika sampun prisa sedaya. Bilih Werkudara menika namung nyembah kelawan Sang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara. Mongko mboten namung jamaking limrah titah. Nadyan dewa kemawon mboten wonten ingkang nampi sembahipun Werkudara. Lah kok menika kadingaren sanget? Werkudara nyembah kelawan Nata Ndarawati mangke gek sasamunipun kula nampi sembahipun Werkudara wonten menapa-menapa ingkang sinandhang dhateng ing rayiing Dwaraka mila tida-tida raos kula mengko ndak dadi geger sembahe Werkudara tampanana mekaten Koko Prabu ya Werkudara nggih nadyan rada kepeksa sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun kakang gage tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jumpuke Kusih to. Iki ndang pengestu kok kek meneke kono iki. Kresna nampa sembahku kanthi tido-tido. Penggali ora lahir batin. Mula pengestune tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Kresna wonten paring adawuh. Wis to. Ora sandadak kakian gunung sing tanpa guna, tampan ana kanthi lahir batin. Werkudara. Nggih. Piranganing Pandhawa ingkang nabet ana penggalipun Kakang Kemung Dimas Werkudara. Mula pendak-pendak pun kakang sowan ana Praja Ngamarta yen ora sawetara gegojegan kelawan Siadi rasaning pun kakang kaya kurang jangkep Dimas
sembahing si Adi ndak tampa kanthi lega legawane ati. Pangestune pun kakang tambah nono. Tak gegem dadi akeh jimat. Lah rak ngono dadi sing rungokke iki ya tentrem. Urung-urung kok wis geger. Wah. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu menika ya gawe perkara piye? Warku dorong ngaturke sembah kok mboten dipun tampi panjenak jarak. Lho, dipun jarak kados pundi? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kakrasana, Waning Pinta, Wasi Jaladara. Kuwi kabeh jenengipun kakang. Bule iki sirik aning pun kakang, kok disebut sak gon-gon. Kuwi jenenge nungkak krama karo wong tuwa. Warku Dara. Iye. Kuwi ya jarak kok. Bule iki sirik aning Koko Prabu. Aja mbok sebut sak gon-gon. Iki ning ngareping para piyai agung akeh. Lah kok bule kok sebut sak gon-gon? Apa kowe ora ngerti nek bule iki sirik aning Koko Prabu? Bule iki aja nganti disebutake mergo bule kuwi njaluk tulung balenono ping sewu ngkas. Warku Dara meneng kowe malah bula-bule bula-lube. Kualik kok. Hooh, bula-bule, bula-bule. Mirang-mirang kipun kakang. Baladewa kakangku, Werku Dara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, gugato nang kayangan. Tegese kowe ora nampa karo uripmu. Wong urip ana kalam padhang kuwi didadekke apa wae karo sing gawe jagat kudune ikhlas ditampa. Yen kowe ora gelem nampa wujudmu bule, tegese kowe ora percaya marang panguwasaning Gusti sing kakarya jagat. Kanthi cara mengkono uripmu ora bakal tinampa selawase urip. Sesuk nek kowe bakal golek swarga kedungsang-dungsang mergo kowe ora percaya karo pangwas. Wis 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 wis. Malah mecang karo wong tuwa. Ya, Werku Dara aku ngakoni ento aku wujute bule. Ning mboyo njaluk tulung aja tak sebut sang gon-gon. Wah, gelem ya ngono ora gelem ya ora ngaturke pangestu. Koko Prabu? Nggih. Wis to, dipun tampi kemawon. Ya, Werku Dara tak tampa. Pangestri pun kakang tampan ono. Tak gegem dadi akeh jimat. Jeliteng kakangku karo bule kakangku. Dikepenakno nggon mulungku. Iya ya, Werku Dara kaya wis ora kepenak. Ya, wong dosa. Wis ora kurang penak praptaning pun kakang ono Negara Ngamarta. Koko Prabu sembah bekti kula konjuk. Koko Prabu sembah bekti kula konjuk. Iya ya, kembar tak tampa. Pangestri pun kakang tampan ono. Ya, Nekula Sedewa. Ndak tampa ora liwat pangestune pun kakang tampan ono. Iya kula pun ninggo jimat, kula nggih. Kula pun ninggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, saestu andadosaken kagiyat sotaning manah. Krana rawuh paduka kekalih ingkang datanpa pepuyam. Upami alit utusan gandhek sak kembaran nagingipun utusan Nayaka. Ing Dwarawati menapa dening Mandura saestu kula diangraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu yai nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati namung tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mestinipun mboten kapisusungaken dhateng Raka ing Dwarawati sebab pangraos sing manah kula pendhak-pendhak kula sowan wonten ing negari Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda ing Raka wangsul dhateng negari ing Dwarawati malah mangsa kula ing sampun katetepaken benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa tumuntun tetinjo dhateng negari Dwarawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama sangga runggi Dwarawati karengku kados dene Ngamarta kalih kaliyan tunggal tiganipun ngemor Mandura. Nadane ingkang Raka Mandura menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangrengku lair batos kula kalan kadang-kadang kula para Pandhawa. Persasat Pandhawa menika kadang kula tunggil Yayah Rina, Yayi. Kula sampun ngantos mawi tata upacara kaprajan ingkang sampun paduka ngendikaken menika kala wau. Menika tumrap kula malah nebihaken pasdherekan. Ing mekaten gandheng Kang Raka sampun kepareng sowan. Samangke namung badhe nyadong dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngamarta. Wonten wigatos menapa? Dene Paduka Yai Prabu amiji dhateng sowanipun Kang Raka ing Dwarawati miwahing Kang Raka ing Mandura.
keparang hamba baru ingkang sejati Yai Prabu Ngamarto Hendra ingkang puswitorum Kasilireng Samirono mri Ong Sekar Gato Pun Rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe kula caosi pekabaran ingkang ngandhatosaken bingung raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta inggih Yai pekabaran menapa ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pajar wulan ngajeng menika kadang kula panengahipun Arjuna badhe miwaha putra inggih menika mala kramakaken Atmajanipun anak kula inggih menika pun Brontolaras putra ing Madukara pikantuk putri saking negari ing Awangga Atmajanipun Koko Prabu Karna ingkang wewangi Dewi Karnawati Koko Prabu menapa Koko Prabu sampun mangertos babakan perkawis menika Yayi estunipun kula sampun mangertos namung sedaya menika kula cundhukaken kalian kasunyatan Minoswanipun ing Raka ing Durawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun keterangan ing kegumathok malah babar pisan menapa inggih kepara saestu bilih kadang kula Yai Arjuna badhe mala karamakaken atmajanipun inggih menika pun Brontolaras pikantuk Dewi Karnawati ing Awangga kasinggihan mekaten Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kara Koko Prabu nggih nyata kepara saestu bilih Arjuna badhe gadah damel mantu walah dalah Ya minggune pun Kakang. Nganti sprene mongko jarine wis kabeh padha krungu. Kawula wis padha ngabarake yen to adhimu lanang Janaka bakal duwe gawe mantu. Ya kuwi anake si Brontolaras entuk Karnawati anake Yai Prabu Ngawangga. Kasinggihan mekaten. Ning lha kok ora kabar-kabar kelawan wong tuwa. Malah pun Kakang nggone mireng pawarta mau saka mbiyaing para kawula. Semono gone nalika pun Kakang anjake kelawan sira Yai Kresna. Ana ing Dorowati Si Hadi ya durung entuk kabar saka kadangmu Arjuna. Nun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu ki sampun nampi tetonjok saking kasatyan Madukara? Koko Prabu, inggo sepriki Arjuna dereng matur menapa-menapa dhateng kengkrok rayi Ngamarta. Mila tumunten kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih ing pengajap supados sak mangke monggo. Perkawis menika sampun ngantos mbebangeri dhateng asmanipun para Pandhawa. Ing atasipun Janaka badhe gadah damel mantu teka mboten tetarosan kelaran para sepuh. Menika kersanipun kadang kula panengah kados pundi, Werkudara? Nggih. Apa Dimas Werkudara ya ora entuk tetonjok saka Madukara? Nganti tekan sprene aku malah durung entuk kabar apa-apa saka Janaka. Nggon kowe entuk kabar mergo mbiyaing para kawula. Wah, mbok karepe jlamprong piye aku ora ngerti. Lho la iya. Terus Janaka ki karepe piye?
ing atase duwe gawe gedhen bakal mulo kramakake anake lanang karo anake Karna. Lah kok dadi ora tetaren karo wong tuwa? Inggih. Perkawis menika mbok menawi wonten penggalipun kandhang kula panengah. Kresna kakangku, Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Upama Janaka bebesanan karo Karna, miturut Kresna kakangku piye? Lho, Yayi. Sing dikarepe si Adi kepiye? Hitungane miturut Kresna kakangku, apa ora jeneng ala pocapane? Sing jeneng wong mala kramakake putra kuwi ora ana ala pocapane waton. Kabeh mau wis gathuk, wis jumbuh, wis dadi siji, tegese temanten sakarono wis padha-padha tresnane. Mergo wong bangun bali wisma kuwi gegarane amung seneng. Yo. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Bener, Werkudara. Seneng iki tegese piye? Seneng menika temanten kekalih sampun sami tresnanipun, ngibaratipun keplok mboten asta setunggal, menika mboten badhe mungel. Nanging keplok asta kalih. Mergi menapa kok Prabu? Menawi tiyang mangun bali wisma menika kanthi sarana kepeksa, menika mangke badhe wonten tetembungan ana manten sepasar bubar. Amargi mboten landhesan katresnan. Oh ngono. Inggih. Mila men landhes ingkang utami menika inggih namung katresnan menika kala wau, menawi temanten kakung lan temanten putri sampun sami-sami tresnanipun badhe wonten pundi malih purukipun inggih kedadipun pola kramakaken. Ngono. Inggih. Wis sing jeneng seneng. Kasinggihan kok Prabu terus. Kenceng, sing kenceng kok napa? Wong arep dadi manten iki sing kenceng kok napa? Nuwun sewu, tembungipun mboten nggih napa. Nanging ingkang kenceng menika manahipun. Oh, atine. Inggih. Amargi tiyang badhe mbangun bali wisma menika kedah kenceng tekadipun, bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Kula lajeng wonten tembung garwa. Menika ateges rong pribadi ing wis dadi sak badan, loro-lorone duwe ancas sing gegayuhan urip, ing wis ditunggalake. Mila mboten saged dipun pisahaken menika garwa. Oh iya. Dadi sing kenceng tekate. Tekatipun kedah kenceng. Menawi wonten bobol boroting lampahan inggih kedah dipun sandhang. Kekalihipun antawisipun temanten kakung lan temanten putri menawi sampun resmi palakrama. Ya apik. Kenceng tekate. Sak banjure kepareng. Kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan tiyang sepuhipun temanten putri sampun-sampun sami sarujuk. Kok Prabu? Tiyang nambut silaning akrami menika mboten kok manunggalaken temanten kakung lan temanten putri kemawon, nanging ugi manunggalaken rama ibu mara sepuh sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih. Menika tegesipun kepareng. Iya, ya bener. Mergo nek nganti ora manunggalake wong tuwa, yen ana alas-alas sijine wong tuwa sing ora gathuk lan ora mathuk mesti dadak dirembuk meneh. Mula yen wis kabeh kepareng menyang endi parane kecoba mung dipolo kramakake. Kasinggihan mekaten. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng itu tegese piye? Dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak menika dipun wilujengi kok Prabu. Mboten ketang sarwi ringkes dipun seksekaken dhateng sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih samudayanipun menika wilujeng. Oh ngono. Inggih. Dadi wong bakal rabi anake Janaka karo anake Karna yen gegaran papat mau wis pica ketemu. Becik yen to dipolo kramakake. Mesthine ngono Werkudara. Baladewa kakangku piye? Saiki aku jaluk gandeng kowe iki ya wong tuwa. Yen miturut Baladewa kakangku piye? Janaka yen bebisanan karo Karna kakangku ing Awangga. Lho, tumrapun kakang ya apik-apik wae. Mergo kuwi nuntumke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Wah, ngono. Iya. Petungane apa? Petungane pun kakang ana bibit, bobot lan babate. Lho, piye? Bibit, bobot lan babate. Ya. Bibit tegese bibit kuwi perkara keturunan. Nanging kene ora ngrembug babakan sugih miskin ning kadunyan, ning kene ngrembug
yen to turune wong apik, turune wong becik, mesti ya bakal iso ngayomi marang garwane, kosok balene. Sing putri ya iso lelati karo kakunge. Kuwi yen turun wong apik, turun wong becik. Nek yen turun wong ugal-ugalan, turun wong nakal, turun wong sing ora bener. Nadyan kaya ngapa, manten lanang mesti ora bakal iso ngayomi karo sing putri, semono go sing putri ora bakal iso lelati karo sing kakung. Kuwi babakan bibit. Yo. Terus bobot. Bobot kuwi lho labuhan. Labuhan piye? Yen arep golek mantu, tinting ana uripe mantu mung dhisik. Lelabuhan tumraping kulawarga, lelabuhan tumraping bebrayan mau kudu diitung. Wong yen sepi lelabuhan, kuwi bakal ora bakal duwe sanak kadang mitra kawruh. Nek yen akeh lelabuhane, mesti dititeni karo wong kiwa tengene. Tegese yen ana bobol barate nggone nglakoni salaki rabi, napaki urip bebrayan mau, mesti akeh sing padha rewang-rewang, mesti akeh sing padha tetulung. Kuwi bobot. Yo. Babat. Lah, babat kuwi iwak. Dudu. Ora ngawur kowe. Werkudara mbok yo meneng dhisik to kowe iki. Kenjingan apa to Werkudara? Babat. Babat kuwi pamerdi panggulawentah jroning pasrawungan. Kuwi tegese babat. Yo. Mula dinding ana uga calon mantu mau Werkudara. Yen kowe arep golek mantu aja nganti dadi, aja nganti pilih mantu. Kleru wong sing uraan, wong sing kurang tata krama. Mengko ndak ora becik kedadeane. Kowe saiki ngene, perkara babat mengko tak kandhake ning jaba. Ning kowe tak takoni. Kowe aja mengiso takon thok. Kresna kakang kowe jlentrehake sarate wong nglakoni rabi. Pun kakang ya jlentrehake sarate wong nglakoni rabi. Saiki kowe piye? Yen adimu Janaka bebesanan karo Karna, miturut kowe piye? Apik. Kok ming apik iki piye? Etungane piye? Wah, etungane nek miturut aku ming manut sing nglakoni. Manut sing nglakoni piye? Yen pancen Brata Laras wis tresna karo Karnawati, ya wis dirabekke. Semono uga Karnawati wis tresna karo Brata Laras, menyang endi parane dirabekke. Wis kuwi wae etungane. Kula edan iki. Dirungokke apik-apik kok ming kuwi etungane piye? Miturut aku perkara kuwi ditung mburi sebab nganti tekan seprene aku ring entuk kabar saka Janaka perkara kene bakal duwe gawe mantu. Mbarep ya ora entuk kabar saka Janaka, malah Baladewa kakangku lan Kresna kakangku ya ora entuk tetonjok rembug saka Madukara. Lah iya, manapun kakang bingung dina samengko malah Janaka ora katon sowan, kok ora matur perkara nggone bakal duwe gawe mantu. Iki karepe adimu panengah Madukara piye Werkudara? Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdha kura rek kagiri kiri. Ronanggana magawya gelari rawang-wang. Dumadaning pasewakan agung negaring Amarta. Nalika semanten sami widhangatan panjenenganipun Nalindra ing Durawati sumawana Nalindra ing Mandura. Dadosaken legeg penggaling Sanata Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten. Wardu jare wakeca. Nginangka durung abang durung maning dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangape nguri kok sebarapun amuk. Apa to kang dadi tarunane? Ora ana mancan saka krangke gajah medhun saka mandilan. Kejawi namung utusan saking negari Kestina. Nengge pandhita ing saka lima begawan Durna ingkang wantun minggah datul kakarya cingak kang samya mulat. Mangono mbraing para kawula kanca piyak, piyak ana daya minggir njaluk dalan minggir, minggir. Minggir.
sinong wedi jagat kinari among mbak lumembak tombak ing samudra Ambrakanggeng Baito de denceng dencengan Koko Prabu Diringan tos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kados dene rawuhipun bapa penemban Durna Koko Prabu jagat wasaning Batara Wayaptra jagat inggih yayi kalesan menika bapa penembaning Sukalima mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa pigatosipun dene bapa Durna rawuh wonten negari Ngamarta Yayi Darmaji Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok-nok ngestaken dawuh bapa penemban Sarawa Paduka bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka bapa penemban Durna ing Sukalima penemban Astaka swala sira bertapa swala gembol sumoranti sumoranti awela awela jagat Dewa Batara. Wong tuwa tak diadekke apa iki? Gawe kaget. Tan sampi nang ngene gawe dadan, Ger. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggi widodo sowan kula. Tepi sangkung rubeda saha paseganipun matur anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing Bapa ing Sukalima. Kemarang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Bapa kunjuk sepaduka anak Prabu. Anak Prabu Puntadewa, anak kula, Nger. Bapa penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapa ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta, Nger. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih, inggih. Menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, penemban. Wilujeng, Nger, wilujeng nering sambi kala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih, Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah kasekecak nanggenipun lenggah. Oh, inggih, inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna. Wonten dak apa, Ger? Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinangkaning kawidadan ing sami kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, milujeng ning sami kula. Syukur, syukur, syukur. Dipun sekecakan nang ribu lenggah. Oh iya sampun boten kirang prayogi Ger. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Bodhorarjo sak praptamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus cah ndlunek. Ora liwat pengestu ning bapak wae tampan ana ya Werkudara. Yo ndak gegem dadiake jimat. Heeh, heeh. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa, saya tuwa. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Yo. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes tes tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelang banyumu uripmu bakal susah. Yo Durna bapakku. Heeh. Piye kayu gong susuhe ngangen isih? Isih. Ning nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo sing pemean apa-apa sak karepmu. Yo Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena ta
Katompo Sena. Iya. Prayoga nonggon mulunggo. Wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngesane kakangmu Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Bapa Penemban. Wonten dawuh, Ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nyuwun mriksa. Nono nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ah, menika ngaten, Ken. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antadosna ing kawuningan. Bila samangke putu kula Lesmana Mandra kumara menika gandrung-gandrung kayungyun kalian setunggiling wanita. Sarang kula tanjihaken jebul. Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Awangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Ah, nalika semanten sampun dumugi wonten negari Awangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra kumara menika kepengin mboyong Dewi Karnawati. Nanging dumadakan wonten babak kedua. Bapak Anglayon, angge Bapak Anglayoni jujur lan usuli. Jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil, nggadahi rupa, nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempu ing damel menika. Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh to. Sameneika alat kerik menika sampun modern. Iso alus-alus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka? Mongko kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengene kok ngerek njrabut-njrabut. Inggih. Ah, kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Mula sowan kulipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika matur badhe nyuwun ngampil. Sekedhap kemawon anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung syarat srana saking pinanganten putri. Supados sak mangke Werkudara saged maesi temanten putri. Lho, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Duno. Wonten dawuh menika namung syarat. Syarat menika menawi mboten dipunwujuti adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kestrimpeting laku. Mula syarat menika kedah dipun cekapi. Oh, menika syarat to. Inggih. Manten putri kepengin dikerik anggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumuten anak Prabu Duryudana utusan kalian kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ing wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang bapa namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten 100.000. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu bapa, kadang kula menika titah mboten dipun sewaaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres-leres. Werkudara nika murid kula. Mila babakan perkawis kasembadanan botenipun paduka Bapa Durna Mboyong lan pun Werkudara kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Samangke kelilan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya syarat srana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih. Rekat lampahing ngloto tanpa antara. Prating sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna samaing Balwacana. Asarusanipun Kelurah Petruk ingkang nyerpepeh pindha soto matarangan. Sing
kaget. Iki kaya sawaning ponokawan Petruk. Nun inggih sinuwun. Kula ing abdi pun ponokawan pun Petruk kantong bolong. Iya ya Petruk padha rarjo sak pramnamu pinayunganing kawidadan. Miring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdiipun ing abdipun ponokawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ndak tampa. Pengestuku tampanono ponokawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokawan Petruk padha rarjo sak pramnamu. Sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya ya Petruk tak tampa. Pengestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh Petruk kowe padha rarjo sak pramnamu. Lho. Prembanduna rawuh mriki. Oh iya iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah bekti kula katur nggih Premban. Tampa pengestuku tampanono Petruk meninggi sangat angin kawin dadosaken jimat Petruk kandung bolong padha rarjo sak pramnamu. Wah komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Yo. Bekti kula konjo nggih sinuwun. Yo Petruk tak tampa pengestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Petruk padha rarjo sak pramnamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Yo Petruk tak tampa. Ponokawan Petruk sawise satoto nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matur marang panjenengan ingsun ponokawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa apuren ta ambek bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngesa paduka Sang Nata nyuwun mahapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur. Kula menika namung ponokawan. Iya ponokawan. Lho nggih. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika semban kula, bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawun ing ana bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kalian Dewi Larasati inggih menika Pundara Bronto Laras pikantuk putri saking negari Ngawungga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembuk wis dadi kencan wis dadi kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten awala saking negari Ngawungga ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk kowe tak kongkon ing negara Ngamarta suwana Kanjeng Kakawu Prabu matura yen to aku kepingin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawing Kakang Mas Werkudara tak totok palu ndasmu ngonten niku napa mboten teratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula kula ya tetep manut. Mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, amboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Premban Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Bagawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon.
Nun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa. Anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka butuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara. Kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika cegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula atur menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa? Sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung permati sampun ngantos grusa-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe anyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon? Wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyinaken, ingkang kanton dipun kantonaken. Kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang bapa langkung rumiyin tinimbangipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel menawipun Begawan Durna mboten namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senin karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Mboten. Napa ya arep dikereke? Apa arep digawe ora iso Rasida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teko dhisik karo teko keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe Cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa. Nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing